para kanca atur bawatya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget rawuhnya ing pitempalan dalu punika mugi apa ingkang kuwasa kersa paring saha atur para putra atur pambagya nyuwun bapak ibu sedaya padha bau pikir lan tenaga sarta mantu kawan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara kita sesuwun dumateng pangeran Gusti Pangeran sampun kasebat ing